Semar iya. Lah iki kok wangune Kakang Semar iki. Iya Narada aku. Ya iki bobote nggonku ngreksa kandharaku Permadi nggone tapa ana ing Wanapalasa Ranggayuh kanugrahaning Jawata supaya entuk pusaka kang luwih landhep kanggo magas. Ya iki pusrendaraku Jabang Tetuka. Lah wis tak paringi to. Kakang Semar iki piye lho? Lah kok kowe kok mene ndor Permadi mari ngopo? Lah kuwi mah genah momong aku Permadi wis tak paring wujuding pusaka Kunto Wijantanmu karep ben kanggo magas pusre ya kuwi si Tetuka. Lah kowe aja ngawur Narada. Kowe aja ngawur. Nyatane aku ngreksa ndaraku sepeno. Kowe lagi teko iku kowe dadi ngawur. Bela tak kleru aku. Lah kaya ngono kuwi. Ger juga ro, Ger. Ya bala pandhamya gumulung ing sata Kurawa. Kurawa kambakungke. Bola tanah pergendong pragendong papapong. Nangka basa kemropyok kali betone. Wah, tutuku ngger. Permati sak temene kleru kang kula niki mau. Klendho kados pundi? Lah, kowe nyatane mula dewa kuwi sing ati-ati kudu sing mawas titis. Kowe ngerti merga sing tapa ana jroning Wanapalasa ring ana loro, siji ya kuwi Suryatmaja ta Suryaputra bocah sanga merta perlaya. Ping pindho ndaraku Permadi. Lah kowe kleru nggonmu maringake. Lah piye to Kakang? Kowe ngger Permadi tututana. Suryatmadamku munggah celaka kadon nggih nggon pangestu. Yat langening kalangyan aglar pandamu uncar tinun lir kekuneng surem sorote tanpa adang ikono bocah bagus kang mendek-deki nggon klumaki yen ora kleru iki kaya kadangku Yai Permadi. Iya ora kleru sira Kakang Suryaputra ya Kakang Suryatmaja. Ana wigati apa Yai? Ya Kakang sak temene aku ngemban perintahe Siwa Pukulun Bathara Narada. Wanarada nggon maringake Kunto Wijayandan mau karepe mengkono bakal diparingake marang adimu lanang Permadi nanging kleru diparingake marang Kakang Suryaputra. Banjur aku adawan njaluk bane pusaka Kunto Wijayandan. Wah, enak temen muwusmu Yai. Dewa kene ngendika ora kena wala-wali wong sing diparing aku kok kowe banjur Ontah ku njaluk pusaka Kunto Wijandan aku ora entuk yen ora marang aja takon dosa garis sapa kang mati. Mati bareng tak wujudi garing atiku.
Ya bala pandom yuk gumulung ing sata kura kambah kungke Srokadite bola dalah putuku ngger aduh kados pundi Sima Narada wangunipun anggen kula badhe nyuwun wangsulipun Kuntawijayandanu boten pikantuk karya namung kula pikantuk wujuding rangka menika kados pundi yang mekulun wong pusaka ing langkung landhep kewala boten saged nedhasi kayan puseripun anak kula tetuko lajeng menika namung wujuding rangka wis mengkene ya nggih wis ora perlu ndatak gedung-gedung kudu kodrating dewa jeneng kita wis ya mung entuk rangka wis terima-terima nggih ajan mung kuwi rangka niku kuwi kayu sing dienggo kayu Kastubamaya kayu Kestuba Jati kuwi kayu saka kayangan kuwi ampuh dayane ya nggih menapa mekaten ya dina iki kayu dina iki mah enggak mrepeki marang Kadang Musir Werkudara rangka iku nggo magas ya kuwi ari-ari tetuko mbok menawa mesti bakal entuk karya meneh ngaten monggo kula dhekaken Siwa Narada
surem kewang kara kingkin lur manguswa kang layu ben wilang memanis wah iki wangune kakek Narada padha becik ya ngger iku dales tak tampa pengestune kangulun tampano ya ngger ya tak gegem tangan loro dadi jimat kula ngaturaken pangabekti kula pekulun kula inggih ngaturaken pangabekti kula pekulun ya Kresna lan Puntadewa wis tak tampa kita ngaturake pangabekti marang jeneng ulun kula inggih ngaturaken pangabekti kula pekulun sarapaduka wonten ing negaring Pringgon menika ya nggih arimbus tak tampa banget manari kula ngaturake bekti marang jeneng ulun. Dina iki aja padha sesatimu ya, Ngger. Werkudara adimu si Permadi nggone mbok utus ngupadi Sarat Sarana golek pusaka kang ampuh kanggo magas ya kuwi ari-arine anakmu Jabang Tetuka. Ya mengki mung entuk kayu Kestubama iki rangkane pusaka Kuntawijayandanu. Wah, apa tedas wong gaman sing landhep padha melot padha guwang kabeh tedas gun magas busrip anakku Tetuka kowe mung rangka mung kayu kaya mengkono kok bisa menentuk gawe lho aja nyepelake ya nyambak kayu niki kayu sanga kadewatan ampuh daya pangaribane ibu mi cucu bu ya ngger wis bu akit ya wis ampeten yo ngger ora sakit ya wis ora sepelundah tak nangis. Lari bumi. Latala bocah iki kaya putuku hawa yang ditemung juk mie ae. Nek sumelek ngene mantu cucu murni mongko buke tugas kantoran ya piye meneh. Cucu ya Bud. Ya. Wis nek jak nyang pasar sampe ngentek-entekke dolanan bocah Melanati Mbah Uti. Bakung temen pen. Wah, bocah ya pinter ya ngerti. Wis ngger saiki tamakno. Ya kuwi ari-arine Jabang Tetuka enggak pagasen kang mapana pusel utawa usus kuwi enggak pagasen karo kayu Kestubama mbok mlantuk gawe inggih mboten langkung staken dawuh. Ya bala pandhamya kumulunging tata. Tata kula kambahku. Katarika kaya mangkono. Raden Permadi wis ngastu wujuding Kajeng Kestubamaya. Rangkaning Kuntawijayandanu ya Kuntawijaya capa najan namung wujud rangka nanging landheping gegirani. Ana ing kahanan sareng rangka Kestubama nembe kaangkulaken wonten ari-ari sang Jabang tu padha sakula saged tugel ista wujuding rangka Kestubama mancing dhateng pusere si Tetuka kagot benggal. Kaget Bu. Piye iki mau? Weh aja bingung ya, aja bingung. Permadi kula wonten dak. Lah iki mau dirangkani kok ora ana wangunipun menika manjing dhateng puseripun pun Tetuka. Lah daladit. Kepiye kok dadi lakon kaya ngono? Waduh. Kepiye Permadi kok dadi rangka wujud kayu manjing ana puseri si Jabang Tetuka iki piye? Wah, iki piye anakku? Lakon kok kaya mengkene. Anakku Tetuka apa ora ngrasake lara ing atase kayu wujud rangka manjing ana pusere
Anakku Jabang Tetuko piye wis aja padha nangis dina aja tawang-tawang syarat ora aspa ya ngger iki kudu kodrating Jawata mengkono ning malah ndadekke sektine ya kuwi anak lanang si Jabang Tetuko Werkudara wis aja kuwatir ya mung aku meling marang jeneng kita Werkudara rening sira iki ingkang duweni anak besok yen ana perang gedhe sinebut perang Bratayuda nek nganti anakmu Tetuko mungsuh marang si Suryatmajaya Suryaputra kudu sing ati-ati nggone praitnan manjen itu kudu mbok reksa mbok jaga sing prayitna mergo besok yen nganti ana pusaka manjing rangka ngono ya nggih wah iya yo tak iling-ilinge nek nganti ati pasuhan kan Suryaputra nek nganti ana pusaka manjing rangka malah mbebayani mbilayani ya wis aja asmang dina iki dawuh Adi Guru anakmu Jabang Tetuko bakal sinaraya dadi jagoning dewa kinen nenake Nalendra inggih Gusti Prabu Kala Pracona pati sekipu wah iki atase bayi cek lembut cek abang dadekke jagoning dewa kon mateni ratu ning buta apa bisa wis aja semelang wis yen ana apa-apa wis aja seneng besok putra malah dadi bocah kang sekti mandraguna kang gegirisi ya sak karepmu sing baku kudu praitna ngomong ae di anak ya dina iki tak boyang kayangan Sulaya ya ayo ibu Adi Guru kados pundi Kakang Narata wah sakderipun kula nyuwun pangapunten anggen kula paduka dawuh maringaken Kuntawijayandanu kala wau debul klentu kula paringaken pun Suryatmaja lho lajeng kados pundi Kakang nggih lajeng dipun sun wangsul kampun Permadi nanging Permadi namung pikantuk rangkanipun damel magas pusenipun pun Jabang Tetuko nyatanipun sampun pikantuk damel namung Ponang rangka menika manjing dhateng puseripun pun Jabang Tetuko inggih mboten dados menapa. Sakmenika paduka boyong dhateng merpat kepanasan pinurih mapakaken kaliyan Prabu Kala Pracona Pati. Nuwun pamit Adi Guru. Ayo, Ger. Lah dalah wangune dia wis
Supet nalaris kentekan wadyabala para dewa padha kasoran jurite. Iki ngatasi jabang bae dijokke palagan dijokke paprangan ki dayane sepira. Kowe jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Kowe kok endah nyuwara bocah wewang wis rada gedhe iki. Ya aku Prabu Kalapracana, aku Patih Sekipu. Kowe jenengmu sapa? Aku Tatang Tetuka. Kowe dadi jago ora badhok dina iki kowe, Pak. Wah! Bukula Narada ana wigati apa Prabu Kalapracana? Saiki aku yen mung mungsuh bayi nggih ngisor aku wis ketanggungan swega aku. Ora tanding ora gabak. Lho nyatane kowe ditempi ning mah klesetan iku ora babak piye wegah dina iki. Yen ora mbok gedhek karo Sudi aku tanding karo bayi. Pira ya semangat gane. Tonton. Kadosa pundi kakang Kaneka Putra? Wah, lajeng kados pundi Adi Guru, Adi Guru. Kalapracana lan Patih Sekipu mboten purun menawi dipun tandhingaken jabang bayi kados ngaten. Nyuwunipun kedah dipun agengaken supados saged gebak ngenipun Bandayuda. Oh inggih. Nggih Empurama Yadi kula timbang dawuh. Saiki dina iki jabang Tetuka iki mara cemplana kawah Candra Dimuka jedinen karben bisa sekti mandra guna lan bisa sinengkake marang kadewasaning jabang inggih mboten ngestakaken dawuh. Rama kula namung kula gadah panyuwun sedaya para Jawata supados sami nglepasaken wujuding senjata pusaka ingkang landhep-landhep kula nyemplungaken wonten kawah supados saged amimba sektinipun jabang. Ya wis aja wasum langit ayo nggih.
timbang Adawadi Guru. Sakmenika tetuka sampun dipun jedhi wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Badhe kula kinten wujuding busana kangge usananipun pun tetuka menika. Monggo kula aturi paring busana dhateng pun tetuka. Irike tosan Katut Kaca tinon maapake ngarga suta tekapira Sri Kresna ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat iku ana menungsa loro ngadhep ana ngarepku kowe jenengmu sapa lan aku jeneng aku sapa kowe ladalah Kakang Narada weh kula timbang Adawadi Guru wangune bocah menika tasih alit sejabang nggih mboten pun jamak imrahipun dereng saged basa dereng saged tata krami inggih mboten dados menapa Di Guru nggih sira iku aranmu Jabang Tetuka ya nggih aku jenengku Tetuka lah kowe sapa ulun Bathara Guru aku iki ratu ning dewa lah kang lenggah ana mburimu sapa aku Bathara Narada ya nggih. Wah, adalah ya. Mengkene nggih mangertiya. Sira iku sak temene atmajane satring munggul pamenang Raden Werkudara ibumu Dewi Arimbi. Aranmu Tetuka, dadi bapakku Anjir Werkudara ibuku Dewi Arimbi ibuku kuwi. Iya nggih. Mula sira wis katon dewasa, dina iki sira wis tak paringi busana. Kang mapan marang jeneng sira kang aran wujud caping Basulanda kang wis mbok agem kuwi daya pangaribawane menawa sira udan ora kudanan panas ora kepanasen waduh aku diparingi caping Basulanda iya lan sira tak paringi wujuding kotang antara kusuma menawa sira bisa mabur tanpa sesoco tanpa sutang dadi aku nganggo kotang antara kusuma aku bisa mabur iya sira bisa mabur mletik tanpa sutang lan ora nganggo setyata ora duweni suwiwi nanging sira bisa mabur ya banget panarimaku lan sira ndak paring wujuding ya kuwi walungsungane Hyang Nanta Boga kang mapan ana sakjroning kulit sak jabaning daging kuwi daya panguwasane sira lamun ngambah ana lemah sangar kang wingit-wingit boy ora dadi boy pengopo sangar ilang musna bisa tawa tawar-tawi ya dadi aku diparingi walungsane Ananta Boga kena kanggo menawa aku ngambah ana lemah sangar kang wingit kang gawat-gawat ora dadi boy pengopo iya nggih mula dina iki jeneng kita nggih Seksenana jagat sak sira tak paringi tambah jeneng Raden Gatotkaca kowe ya. Tetuka sira wis ditambahi jeneng ya kuwi si Gatotkaca. Aku ya titip jeneng. Ya kuwi jeneng tak paringi jeneng ya kuwi Kaca Negara lan Raden Sutana wis ora usah disampaki wae.
Yo banget panerimaku aku diparingi jeneng Kaca Negoran. Atut Kaca lan Sutana. Ya. Wis dina iki ngen ngemban perintah Adi Guru kita kinen. Ngarah senane Prabu Nirwa, Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu. Iya ngen mara gagi nggak papakno. Ratu Giling Wesi Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu padha sirnakno. Kuwi dadi keliliping jagat lamun sira bisa nyirnakake Nalendra Giling Wesi Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu Seksenana. Besok temekane wayahne mangsa kala sira tak kepyake dadi ratu ning kayan Sila Kandawara Binangun ya ngger. Ya. Yaksagara reka giri-giri kang nyoleh Prabata abang kawel agar mangwa mungsul aminta awan aminta lawan terus wanebdo Sadya sonarsa mbadhok-mbadhok. Wong titiang Lodra Mas Patik Raja Dewakuya. Wangune iki ana satria bagus wah. Mencorong guayan melang-melang pundake sak tebok. Dadane kowe jenengmu sapa? Kowe yen takono Raden Gatotkaca kowe sapa? Nalendra Giling Wesi Prabu Kalapracana. Aku warangka ing Giling Wesi ya kuwi Patih Sekipu. Ayo kowe jagoning ndi kowe? Ya janji Bathari Sarawati ra diwenehake. Jongkeng so mati anut lakon kene. Wah, edian. Wah.
Nalika kaya mangkono Raden Gatotkaca najan bagus warnanira nanging kagungan siung eling-eling ibunira kang aran Dayarimbi putu Prabu Tremboko siung modot sak gedang kluthuk nyakot dateng janggane Prabu Kalpataru pedhot pecah kapisanan Betul. Walah dalah sekti mandraguna tenan kowe ngger wong bapakmu Werkudara Satria gegirisi sekti mandraguna pilih tanding mula ya anake ya ampuh ning ibumu kuwi Dewi Arimbi ngger ibuku Dewi Arimbi ya kuwi putra Prabu Tremboko tunggal Arimba mula ya ijik turun buta mula jenengmu kangger kowe bagusmu tiru bapakmu ning kowe duwe siyung ngger mergo ibumu kuwi buta. Menapa mengkono? Iya. Mula dina iki welinge Kang Ulun ngger kuwi kudu dipangur. Ben supaya bagus lan kowe nek guyu kudu mbok tutupi kacu mergo saru mula dinul marang liyan. Ya banget manah. Ya dina iki bakal tak pangur lan tutupno senakno patis ibu ngger ya ngestake daun wis tutupno ngger mbok kapake nggih mbok cakot ora? Untuk wis mbok pangurake nek nggo nyakot. Oh, lah ta iya ya. Lah mbok kapake iki mau? Tak untir gulune. Waduh, Pak. Ya tangane ngungkuli gunting landhepe wis to. Pedhot gulu wis atur ayo ngadhep ngersane di guru, Nger. Iya.
Kados pundi Kakang Narada inggih Adi Guru wangunipun kang wayah pun Gatotkaca sampun pikantuk damel. Prabu Kala Pracana Patih Segibu sawadya balipun saking negari nggih muji sami. Pejah sedaya. Pun boten wonten ingkang sami gesang. Inggih syukur sekedhi jemurung Kakang Narada nggih Gatotkaca. Ana wigati apa pukul Bathara Guru. Ya banget tarima kasih jeneng ulun kita bisa gawe pepadhana kayangan Suralaya ya nggih saking bunga buahe atiku iling-ilingen lan ceksenana besok menawa wis tumeka wayaning mangsa kala sira ora ketang mung sak umure jagung suwene mongko muni jagung kuwi mung 3 sasi ora ketang mung 3 sasi sira bakal tak kepyaki dadi ratu ning kayangan Silakanda Warubina jagat sing sasi